Yen kowe seneng lelewa ada ansa seneng sasat lorotan antuk jampi bojo lamung lamis kang wis dadine banjur kiye
sok gampang janji wong manis yen to amung lamis gece alung prasojo nimas ora agawe sasat lorotan antuk jami mbojo among lamis kang wis gadine banjur kikis akeh tulodo suaranya. Matur sembah nuwun.